Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maya pagi hari ini sudah matang semua. Anak jadah goreng, anak telo, anak opo lengkap ya guys. Hari ini lengkap panganannya Mai. Ini gorengannya sak rincing. Pelas, jadah goreng, gedang goreng, limpung, es bliwah, lontong, jangan lodeh, bendok, tempe gembuk, karo tempe tenan. Terus hari ini cambah. Cambahnya gak usah matang-matang. Yang penting lup diangkat. Anak sing ngewangi gelontangan, guys. Wes. Mie kari ae rapopo. Kembang turi dong telo. Jijinane, guys. Micine tak kei kurang. Lho. Lho. Iki lho. Tak segep. Lah, rambut babar pisan. Wis. Mbak, ketok ana melok. Uyahe lho. Jalan Pak Sepura iya, Mbak. Bekam ya. Uyahe kowe rasakno ya, Mbah. Nasi, Mbak. Belok bujuk iku. Anak wong golek. Kerupuke ya, guys. Kembang turi Mbak langsung kuwi. Biar satu. Ini sambal belutnya ambune sewegerik ra kaprah cah. Iki guys sambal belut guys. Mas Tio randang rene ya mber. Kon ngenteni. Nek sakan babar. Tapi ya. Jos. Tapi Ya lek nek kurang sate itu kak. dulu entek ora gek nang. Dulu. Kurang sate. Iya wis ya tak Kurang nang. sate. Ya. Ya, Ala ora mbok kei lombok ya wis. toh. Gulaku ndi? Arep Prabu kei lombok, Bu ya. Ambek uyah barang iki. Urung, sik ta sabarnya. Tak dhuwur kono aku. Sik tak pakno banyu, Mbak. Digoreng ning kene lho. Wis iki para medhuk, coklek untune yo. Bar kuwi kul tak ombahe pisan. Sik mek banyu cah. Kul. Mang yo wong merah do rekreasine sarangan. Bakul. Mbak Ririn lho Mi. Abalak Bu. Oke pemirsa, iki mang ning dalan ora sotek. Wis kesel Laris. Kowe nek ijol nek tak ijoli rete. Nah, Oh mau wis muga-muga ilang. ini Mas Roman Wis iki. ra urus. Nek oleh yo darine tak ijoli receh lho. Nek gak oleh yo wis.
Ini mas mana Iya, nek goreng. apa ya pak iki bunga kaya Aja muni ngono lah. apa kowe macam bunga dari apa dari pamer Mama Miloris. Ngomong apa? pamer pamer Sopo ngono? Sosok ra ale ngono ya. iya Ngono ora. Ngene ora. Kalau cak kilo tok. Oke, saya rezeki hari ini. Gegele hari ini. Ris, Pak Iris. Enak wong tuku dhuwit ngene iki diwenehi Ris. Ki lho wis sampean payu ya. Dhuwit maripe cap kabi. iya kan Ya, iya di 5. zaman kae sopo Mbuh tuku gak duwe dhuwit kuwi ditukokno. wis Singgana aja sampe anu. Wara celengan awar anu. Lho, wis makasih makasih nek dikeki masam kek ijol kuwi. Aja kek kono ana ilang dienggo kerokan wong. Iki neh Ris. Iki wong tuku gak duwe dhuwit ki mang menawa ijol lho. Mbok kene ndi? Ku payu larang nih. Singgana kene. Payu 50.000 kuwi, 50 anu. Wo, ning kono teman ana wong golek-golek dijupuk nyimut. Aku wis ilang loro kok. Sing klopo sawit. Nek tak singgane tak waro barang kawak. Aku duwe awak-kawak iki. Iki duwe loro ndek kenane 100 dok barang yo duwe. Iki langka iki. gembor ora enek ngono kok Jembur piro? dok awon ewon Nek iki 5 rupiah kuwi. Nah, 20.000. Sing kok ngopae 20.000. Gure kerupuk wis ana wong kuwi. Besok pulaan lagi 200. Oke guys, gure kerupuk ya tak kerja loh. Soalnya aku sudah tengken. Penting bayar kurang 20.000 guys. Anakku barang yo njaluk jatah. pamer pe iki Terus cangkeme aja ngono tok. kotak kotanum kotak Ya kakek naik kon ndelok wawan. bakal bak aku mbek timbik kowe 4. 100 mak iki Anakku njuk jatah guys. tuh jatelan aku cetak ora tak gene Wis terasa ruwet. Mbak Se. Nggih, Mbak Se. kok kene Engko wong rene mber. Oke, guys. Iki jagane kulangan sesuk di siapa.
Dodol rasa akeh-akeh. Ya, Mak. Sithik-sithik nek entek. Ini siapa ini? Memang rak wis ijol tak ijoli le. Kok soro duwe ae cah. Golek LPG. Kan kok no? Ora usah nggone Mbak Wati enek. LPG piro iki? Kowe iki delok kuwi. LPG. Oke guys. Kita ulek nanti guys. Apa yang goreng sego ulek ya nek. Ganti hati guys, goreng sego. Namo. Lembut. Bateraiku mati guys. Lampuku mati.
mangane kudu muntah mae Bagas. Kayak lenga putih ya. Oke guys, sego gorengnya mateng ya guys. Kandhane lampune mak iki rung tuku neon lho, megap-megap dilaku petenge ra kaprah. Wis sing ape mangan ya monggo iki sego goreng. Sego goreng mateng. Goreng sego guys. Sego berkat. Apa leh pentol. Ris gak njaluk. Kae mangan apa leh kudu muntahi, Pak? Sabar. Sabar, ringak-ringik ae. Lah kowe wong anu kok kowe mare